Kapeksa kula mapakaken klapak jenengipun. Awit wonten babagan ingkang badhe kula aturaken dhateng jenengipun. Inggih boten dados menapa Raden. Raden. Jenengipun sampun nyekseni piyambak bilih wanudya raseksi menika kala wau kadang kula sepuh nenggih Kakang Mbok Sarwanapa. Kakang Mbok Sarwanapa menika kagungan kaseten cacahipun wonten kalih. Ingkang sepisan nenggih kuku sisih kiwa ingkang mawa wisa lan saged nyerot dhateng sinten kemawon. Kaping kalihipun awujud kemben ingkang sakmenika dipunagem Kunjara para wanara. Sayane kemben menika menawi sampun kalebetaken tatatu boten saged uwang. Sampun malih kok wujuding wanara ingkang cacahipun mawon watek saged klebet wonten kembenipun Kakang Mbok Sarwanapa. Lajeng srana menapa ingkang kedah kula tindakaken supados kula saged ngluwari sangganing para wanara. Raden, kula aturi jenengipun kedah Upadi Lena Kakang Raden, kula aturi jenengipun Upadi lenanipun Kakang Mbok Sarwanapa. Menawi Kakang Mbok Sarwanapa sampun lena ingkang prayogan jenengipun Raden enggal rasa bedah kembenipun. Sasampunipun kemben bedah kula aturi jabel dhateng kuku sisih kiwanipun. Awit ing mriku saged dados dalaran pejahipun Kakang Mbok Sarwanapa. Kowe amoman sing biyen ngopo negara ngalengka yo asar Sarwanapa. Sarwanapa. Gade walana para wanara. Tak wali wakon wis bisa bengkane dadane Sarwanapa.